Apa yang dikatakan Pak Trimo tadi itu, leluhur kita itu sudah ada pelajaran-pelajaran. Kekeliruannya kita ini memang nggak ada tulisan, Pak. Nggih, nggih. Ya, tulisan ini gumantung tanpa centelan, tulis tanpa papan. Ngoten nggih. Nggih, Wah, matur niki. Nuwun, Pak Joko Nah, Sasono. Nggih. Nah, niki kula terangaken kuwi jenengan kan iso Monggo. terang nih. Nggih. Kula niki mek nyogrok. Nah, jadi ben aja ilang tulisane. Ngoten nggih. Nggih. Tulisane tulis tanpa papan, gumantung tanpa jentelan. Arek nom-nom iki dereng ngerti ngoten niku. Lah kula didik nyaut ngoten. Lah mangkane monggo nek sakniki sareng-sareng wong wis oleh ditulis nggih. Ya ayo tulisan niku ditokno, dipelajari ben aja salang surup. Ngoten nggih. Nggih. Lah memange lek kula rasakne, kula niki wong Jawa diapusi. Kirangan sing ngapusi kula mboten roh. Ora oleh ditulis malati. Lah tembung-tembung malati niku kalih wong Jawa ngeten digawe wadi. Contoh sakniki, kula niki kan tukang ujub-ujub gawe nggih niku. Kabeh. Ora belajar ujub-ujub iku malati lek ora ana anune. Lho, lah lek ora oleh belajar terus lek iso kapan? Nah, nggih. Nah, ngoten mengke patok-patokane kan kudu ngerti. Lah lek ditulis mengke lho arek nom-nom niku roh dununge. Ah, iso maca kitabe sing diarani no, tulisan papan gumantung tanpa cendelan niku wau. Lah niku kan termasuk kena diarani dirahasiakne ya, Pak. Nggih. Akhire para muda-muda niku lek ana wong ujubne guyon cekikikan. Nggih. Nggih ngapunten iki. Tadi kula beber nih lek kula ni wong Jawa ngoten. Cekikikan. Soale napa? Lek kleru basane Jawa ngerti. Tapi lek basane wong liya bae iku lek kleru ya pokoke amin. Amin. Nggih, nggih to? Nggih. Niki terus terang. Dadi kula niki gak cocok niku karo kanca sing bodho-bodho. Ujubna Mbah Son ngoten. Wis sak iso-iso kula unekne pokoke ben jareke kono bener kula. Nggih. Lah, ngoten-ngoten niku setelah kula mendengar Pak Trimo niki wau, oh ternyata orang Jawa itu banyak ditipu oleh pihak lain yang ingin nggih istilahnya menghilangkan budaya Jawa. Nggih to? Nggih. Nah niki setelah anu, lah kula nggih maca ten mriki niki nek ngene iki mesti tak takokne meneh-meneh ora saiki lek krungu. Pancen aku salah neh lho. Nggih. Nggih. Lah mangkane sing kula butuhne nggih padha karo Pak Wakilan sing wakil kula niku wau nggih. Niku mengke lek enten buku-buku perlu disalurkan. Ya kudune tuku, mboten njaluk tok. Wong pengertian ilmu, wong sekolahe bayar. Nggih Pak Muri nggih, bayar nggih. Wong guru niku nggih guru niku Pak. Nggih. Nggih guru. Dadi lek kula niki wong lek omong blak dodo blak kotang. Lek ora digawe karepmu kok gawe karepmu urusanmu. Sing penting aku iki ya jere wong Jawa didik akeh kula pelajari. Nggih. Kula biyen niku mulai tahun 74 mbambung, Pak. Nggih. Golek pengertian mek Jawane sak iso-iso gak. Lah niku mek salahi. Nggih. Niku lek belajar niku kok mboten oleh ditulis. Nggih. Jere malati. Tapi kula nakal. Nekat nulis. Nggih. Nah, ngoten arek nakal. Nggih. Nggih ngoten dadi kula rada iso dididik. Nggih. Nggih, matur suwun Pak Joko Sulaksono. Nggih. Mengke ngeten kula mek pesen mbok menawa. Nggih. Bola-bolane mengke butuh pengertian sing kanthi piwulang ngoten niku nggih monggo mangke dijak omong-omongan upama wong tuku regane pira ya lek iso wong tuku njuk murah. Nggih. Ngoten. Nggih, matur suwun Pak Joko Sulaksono. Nggih. Nggih. Ben ngerti. Nggih, tentang tulisan. Ini tadi keterangan saya juga belum selesai. Jadi kalau bangunan di luar negeri ini peninggalan leluhurnya ini hanya sekedar batu ditumpuk, tapi Jawa tidak. Ada batu yang ada ya, yang ada purusanya, ada luyungnya yang saling terkunci, dan di situ tidak hanya sekedar batu ditumpuk, karena batu tadi akan membentuk sebuah cerita. Di situ ada relief, ada lukisannya. Ini kan sesuatu yang sangat luar biasa, nggak cuma sekedar boto ditumpuk gitu aja, tapi itu membentuk sebuah gambar yang bisa dibaca. Jadi leluhur kita dulu ini ketika menciptakan sebuah candi, ini adalah sebuah kitab suci. Tetapi orang Jawa memang disarankan tidak menulis buku. Kenapa? Di sisi lain kan kita leluhur kita meninggalkan candi ini adalah merupakan sebuah Sebuah tuntunan yang bisa diterjemahkan oleh anak cucunya. Iya. Tapi di sisi lain, ini juga ada lontar, ada artefak. Leluhur kita juga mengenal tulisan. Leluhur kita juga mengenal huruf. Ya. Ada artefak, ada apa? Ada relief, ada lontar. Ya. Tapi di sisi lain memang orang Jawa tidak mengenal kitab suci. Karena kitab sucinya orang Jawa adalah Serat Teles. Alam semesta. Kenapa? Karena kalau kita berpikir logika, tinamung nalar, baik logis. Sebuah nilai-nilai kebaikan, sebuah nilai-nilai kebijaksanaan hari ini belum tentu tetap merupakan nilai kebajikan dan kebijaksanaan untuk 100 tahun yang lalu. Apalagi sampai ribuan tahun. Ketika sebuah tuntunan menjadi sebuah serat garing, ya, dibukukan, ini akan menjadi kaku dan cenderung akan menjadi konflik di belakang hari. Sehingga tadi Pak Joko Sulaksono di awal mengatakan pemersatu bangsa ini adalah budaya. Dan kemarin kita juga sudah diskusi dengan Jenderal Tobing, kekuatan bangsa ini bersumber di kekuatan sosial budaya. Kekuatan budayalah yang menyatukan bangsa Nusantara. Sehingga jaringan Raket Prasojo ini Nusantara. Kita punya anggota orang Batak, orang Flores, orang Dayak, ya, Thailand, Filipina. Jaringan kita Nusantara. Batak bojo kula lho, Pak. Yeah. Batak asli Medan lho. Anggota kita ada banyak orang Batak. Yeah. Karena kita merupakan satu kesamaan nasib yang dimana budaya kita dijajah. Bangsa kita mau dihancurkan, diganti dengan ideologi bangsa lain. Kita punya kesamaan nasib. Kalau dulu secara fisik kita dijajah pemerintah Hindia Belanda. Dan saat ini pun kita mengalami satu nasib yang sama, kita dijajah ideologi bangsa lain. Yang mana ideologi tadi ternyata tidak lebih baik dari ajaran warisan leluhur kita. Sepanjang kekuatan sosial budaya ini masih ada, bangsa ini saya yakin tidak akan bubar. Tetapi kalau kekuatan sosial budaya kita ini hancur, bangsa ini akan hancur. Agama tidak mampu menyatukan kita. Kenapa? Karena bukti nyata di Timur Tengah sana tidak pernah ada tentremnya mulai dari dulu sampai sekarang. Mereka sama-sama, agamanya sama, bahasanya sama, tapi mereka berkonflik tidak ada hentinya. Di sini pun agamanya sama, kitab sucinya sama, beda gurunya, beda pengertian. Berkonflik lagi. Nah, benar katanya Pak Joko Sulaksono dan kemarin kita wawancara dengan Jenderal Tobing tadi. Kekuatan bangsa kita ada di kekuatan sosial budaya. Agama tidak mampu menyatukan kita. Ini fakta. Kita bukan benci ke agama, tidak. Yang bisa menyatukan kita adalah budaya. Kenapa? Karena agama ini mengajarkan salah dan benar. Orang yang tidak sepaham dengan kita salah. Orang yang tidak sekeyakinan kita salah. Yang benar cuma milik saya, yang sempurna milik saya, yang lainnya salah. Tetapi kalau budaya mengajarkan apa? Pantas dan tidak pantas, elok dan tidak elok. Budaya tidak mengajarkan salah dan benar. Sehingga umpamanya sebagai contoh gini. Wah, ini Pak Joko kok ketok pantes ganteng. Ini lho Pak Mur itu. Cece. Jadi tidak ada kata-kata, oh Pak Joko salah, tidak ada. Yang dalam budaya diajarkan adalah apa? Pantas dan tidak pantas, elok ora elok. Le ora elok le ngono kuwi le lungguh nang ngarep lawang, ngoten to? Elok kan apik ora elok ora apik. Nah, tapi tidak ada kata salah. Coba jenengan nun sewu sing umure sak bapak-bapak kula niku bener napa mboten omongan kula wau? Leres. Leres nggih. Napa enten budaya Jawa kok ngajarke salah dan benar? Mboten enten. Entene le ora ilok le ora becik mangan nang ngarepe lawang. Le ora ilok le mangan kok piringe disangga. Ngoten nggih? Nah. Numpak. Nih. Budaya Jawa tidak mengajarkan salah dan benar. Tapi budaya Jawa mengajarkan elok ora ilok ngoten lho. Soalnya nek ngomong salah ngene iki lho. Oh, Mbah Wano salah ya. Sing bener aku tok. Dan di situ pun hukum alam akan berbunyi. Mbah Warno salah siji teng Mbah Warno telu nang awak kula ya, Mbah. Gitu? Nah. Budaya Jawa begitu indahnya loh mengajarkan pada kita. Ya. Nggih napa mboten, Mas? Sing nom-nom nika, Mas? Nggih. Kula buka ngoten niku wau ben ndang diterang. Lek kula sing nerang mesti mboten ngandel. Diampuri Pak Son wong kopral ae. Ngoten-ngoten kula mboten ngandel. Lek kula sing ngomong. Nggih. Kula mawon blas. Yo ngoten. Tak sok gerak ngono. Tapi yang segantian aku pingin yang muda tanya gitu loh. Dengan keilmuan anak muda, akademisi boleh. Ya. Ojo mung dadi penonton tok. Ngeten lho. Harus dengan kesadaran. Ngoten niku nggih nyate tenanan. Masalahe beguru niku maksud enten nyeten dhisik niku. Mungkin lek pun iso meneh-meneh mau ditakon. Niki kan dhek niku kula tuwatene pikirane niku nganu, nyatet. Pemaham dadi supaya lek mara takon iki biasanya orang tahu anu ngoten kan grogi. Ngoten nggih. Lek ngeten iki blas wong karep iki sih Namane grogi kedua kali ini memang ya durung ngerti ta. Masalahe apa? Gak ono sing dipanutan, gak ono sing diwaca, mek cerita. Cerita Lah biasa. Kena apusan iku mangko. Gak ada ditulis jareke. Panutan ajaran Jawa niku serat teles, Mbah. Serat teles alam semesta. Nggih. Nah, nggih. Paham sih. Nggih. Nggih. Dan ajaran Jawa itu, mohon maaf, ajaran Jawa niku wau lho, kudu high logis, nggih. Tinemu nalar, realistis, kasunyatan dan sesuai dengan serat teles. Serat teles niku jagat gede, jagat cilik. Jarene mas-mas sing kuliah iku mikrokosmos, makrokosmos. Nah, enten sing protes, "Pak, ajaran Jawa ndak kenal, Pak, makrokosmos, mikrokosmos." Iya, iku pancen basa Inggris kok ngono. Tapi wong Jawa ngarane apa? Jagat cilik, jagat gede. Bawana ageng, bawana alit. Kula omong lewo ben ngerti Mas. Sakne. Dan ajaran Jawa itu tanpa perintah, tanpa larangan, tanpa iming-iming, tanpa ancaman. Karena ajaran Jawa adalah kesadaran. Pada zaman Majapahit dikatakan ajaran budi. Ya, budi ini kesadaran. Ya. Sehingga ajaran Jawa itu merupakan ajaran kesadaran, ajaran budi, dan itu merupakan lifestyle, gaya hidup. Jadi ora ana perintah. Kalau kita berdasarkan perintah, larangan, iming-iming, ancaman, kita jadi robot, Mas. Nggih, jelas. Kita mirip robot ya. Bangun tidur, ndonga ngene, mangan kudu ngene, nganti nun sewu turu mbek bojone ngene. Lah persis robot persis. Kita tidak menjadi manusia yang merdeka toh. Tapi kalau menjadi lifestyle, gaya hidup, ya kita menjadi manusia yang sebenarnya manusia. Bukan robot gitu loh. Ora usah dadak diperintah, ora ana larangan nggih, ora usah diiming-imingi nggih. Tidak ada ancaman. Nah niki cobi sinten malih sing tanya. Unek-unek boleh, jadi kita sampaikan bahasanya di sini tidak ada maha guru, sehingga ya jenengan ngajari kula ya oleh kok, kula ya seneng kok ya diajari. Mboten nggih. Nggih, nun sewu nun mike niku. Ha. Nggih, nah damel mik, Mbah. Jenenge Suwarno suapik warna macem-macem. Dadi macem-macem iku apik ngono lho. Nggih, nggih, nggih. Namung timun bukuk Joko Imbo sak kanepe ngoten. Nggih, nggih, nggih. Sebab kula niku belajar Jawa niku basa kula sing kula mireng niku wau basa luru. Nggih. Dados mboten ngertos asline Jawa sing temenan tinggalane Mbah Buyut niku mboten ngertos kados kula ngenten niki. Nggih. Lah kula pikir kula gaduh kula niku sakniki marai rusak niku tiros kula lho nggih. Nggih. Soale kula mireng-mireng niku jamane kula sekolah niku tasik diwulang namine Budi Pekerti. Nggih, nggih. Tahun 1970 niku lah niku ajaran ten kurikulum niku sanjange pun dicali kalih menterine pendidikan niku. Nggih. Sanjange duka lek kula klentu nggih duka wong sanjange niku menterine Nugroho Noto Susanto niku. Budi Pekerti tasik Pak Yusuf. Nek Nugroho maksude niku sak rayi-rayi kula niku masalah budi pekerti adik-adik kula guru pun pensiun niku. Nggih. Mboten katut diulang budi pekerti niku soalnya pun diputel. Oh ngeten nggih nggih. Kula mireng keri-keri niki malah diganti akhlak niku. Nggih nggih nggih. Lah niku lara-lare dos pundi kula niku wong awam sing mburi dhewe kula niku basane mawon luru tadi. Janjang niku napa niku asma jenenge Jenengan nyanjangaken kelintu niku. Nggih. Lek mungge kula pun suwai sanget niku. Padahal niku salah niku. Lah nggih, mulane niki pumbung-pumbung petuk niki. Monggo kula nyuwun keteranganipun masalah basa-basa ngoten niku. Nggih. Mek kepengin paham. Nggih. Kajenge kula niku mboten pegal-pegel mawon. Petuk-petuk ngeten iki sok pegel kok, soalé basane niku. Wong Jawa ki ora oleh pegel. Wong Jawa gak oleh pegel. Wakil tok. Ngoten mawon Pak Dipo. Nggih, matur nuwun. Sik lintune sinten? Monggo, Mbak Saji napa lintune? Monggo. Turuna titik sik Kang atine ben anu ta. Nggih. Ngriko riyin, nun sewu mriki dibeto ngriko. Nggih. Iki anak lanang ganteng dhewe. Nun sewu, sugeng dalu. Kula selaku generasi muda nggih mboten kathah ingkang dereng sumerap masalah napa tradisi napa budaya, tetapi niki nggih kula sing pengin kula sumerap niku kan kathah sanget tiyang niku ingkang gagal nggih. Tiyang gagal dalam proses napa pendidikan kesantunan, nilai-nilai kesantunan terhadap generasi. Ingkang kula tangletaken, napa sepengetahuan Pak Trimo napa wonten ajaran khusus, napa wonten larian-larian khusus ingkang dipun warisaken leluhur, pripun carane teorine ndidik utawa teorine ngajari tiyang niku supados nggadahi nilai kesantunan-kesantunan ingkang saged inggil. Ngoten mawon. Nggih, matur nuwun Mas Wahyudi. Yang muda lain, kiwa tengene cah nom-nom niku. Monggo. Ya ampun dibalekne tanglet napa ngoten? Napa ngetokne unek-unek pengen napa ngoten? Menonton, nggih. Nggih, nggih. Terima kasih Mas Wahyudi, Mbah Parno, nggih. Memang kita sangat prihatin. Mereka lah yang menghancurkan bangsa kita. Jadi yang menghancurkan bangsa kita ya bangsa kita sendiri. Yang terbuai oleh iming-iming bangsa lain. Hancurnya Majapahit karena Raden Patah, putranya sendiri. Yang menghancurkan Galuh Pakuan, Siliwangi, ya putranya sendiri Kian Santang. Yang menghancurkan Banten juga putranya sendiri Sultan Haji. Yang menghancurkan bangsa kita adalah orang-orang kita sendiri yang istilahnya mabuk janji-janji fata morgana. Termasuk anu londo blangkonan. Nggih. Dulu ada londo blangkonan karena harus kita ketahui sebenarnya yang datang ke sini pertama itu kan bukan pemerintah Hindia Belanda, tapi kan VOC. Nah, VOC itu kan Vereniging of Company. Vereniging of Company kan persekutuan dagang. Persekutuan dagang itu tidak punya tentara, dia cuma punya centeng atau tentara bayaran. Kadangkala londone ming siji, londo irenge 20. Londo blangkonan. Begitu juga saiki akeh wong kadrun blangkonan. Ngomong Jawa nganti muruh lambene paribasane sing panggah sing dipuja-puja panggah leluhure wong sing luluhure bangsa lain. Nah, termasuk tadi Mbah Suwarno mengatakan seharusnya bangsa ini diajari budi pekerti, ya, bukan diajari akhlak. Karena budaya kita kan memang budi pekerti. Tetapi kalau akhlak itu kan merupakan barometer sebuah agama. Nilai-nilai kebaikan satu agama belum tentu dianggap kebaikan oleh agama lain. Ya, ini yang harus kita pahami. Ya. Sementara akhlak adalah barometer nilai kebaikan menurut agama tertentu. Sementara barometer kebaikan agama tertentu belum tentu sama dengan barometer kebaikan agama lain. Ini fakta. Yang harus kita pahami juga, walaupun ini desa Sukowilangun harus tahu, di dunia ini ada 4.200 agama. Mboten ming sithik lho. 4.200 agama. Dan ada 2.500 nama Tuhan. Itu pun dengan catatan Abrahamik nama Tuhannya dianggap satu. Ya. Dari 4.200 agama tadi memiliki perspektif tentang Tuhannya masing-masing. Memiliki perspektif tentang moral, kebaikan-kebaikan sesuai barometernya masing-masing. Begitu juga leluhur kita. Kita diwarisi tentang budi pekerti. Kita tidak diwarisi tentang akhlak. Seharusnya ini yang kita perjuangkan, ini yang kita pelajari. Terkait nyambung dengan pertanyaannya Mas Wahyudi, bagaimana kita mengajari anak-anak kita tentang tata krama, tentang kesatuan? Sederhana. Karena ajaran Jawa ini adalah lifestyle, gaya hidup. Jadi ngajari nggak usah jelimet-jelimet terlalu teori, nggak usah. Tapi ajarilah anak-anak kita tentang bahasa dan sastra Jawa. Karena di situ sudah tertata rapi. Saya pernah waktu ikut Kongres Bahasa Jawa. Ya. Saya waktu itu ketemu salah satu dosen Oxford Inggris maupun dosen di Canberra Australia. Mereka mengatakan dengan kekaguman, berbahagialah orang Jawa dengan bahasa Jawa. Karena bahasa Jawa itu ketika bicara grammar, tata bahasa itu sudah tertata rapi. Sementara bahasa Inggris itu enggak tertata grammarnya. Bahasa Arab juga tidak tertata grammarnya. Contoh ya. Bahasa Inggrisnya you. Mbok nang Mas Zam-Zam yo you, maso nang Kades yo you. Bahasa Arabnya anta, maso nang Mas Zam-Zam yo anta, maso nang Kades yo anta. Tapi nek basa Jawa sudah tersusun rapi Mas di situ. Mulai kata kowe, nggih, awake riko, sampean, panjenengan dalem, ini kan tata krama tingkat tinggi Mas. Ora usah ribet jane nek pengen ngajari tuntunan tata krama Jawa. Kita punya ilmu yang luar biasa. Bahkan waktu saya diminta ngasih pembinaan di desa Srigonco, ini anak-anak muda, dadi guyonan. Anda di dalam bahasa Inggris hanya bisa menyebutkan satu kata, rice. Basa Jawa, waktu niku cah nom guayeng. Untuk menyebutkan kata rice di dalam bahasa Inggris, teng basa Jawa nu enten ketemu selikur. Selikur kata. Yeah. Jenengan ngertos mboten? Rice bahasa Inggris, basa Jawa nu selikur coba. Nggih, mulai sego, upo, karak, menir, beras, pari, selikur coba. Ini kan luar biasa. Ya. Sehingga ketika kita bicara tentang perbendaharaan kosakata, bahasa Jawa itu nomor satu, Mas. Loh, kita punya peradaban yang luar biasa. Ketika bicara teori peradaban, ya. Ketika semakin tinggi peradaban akan semakin spesifik dalam penyebutan objek dan aturan main. Semakin rendah suatu peradaban akan semakin sederhana dalam penyebutan objek dan aturan main. Ini cah nom-nom nate kuliah kabeh to niki to? Dereng. Oh, sesuk kuliah Mas, cah pinter Mas. Lah kuliah ini tidak harus secara formal di perguruan tinggi toh Mas. Ngene iki pura kuliah berapa SKS ya? Jadi teori peradaban adalah semakin tinggi peradaban, semakin spesifik dalam membuat aturan main dan penyebutan objek. Semakin rendah peradaban, semakin sederhana dalam membuat aturan main dan penyebutan objek. Peradaban kita sangat tinggi. Nek Mas Wahyudi kepengin putrane ngerti tata krama ya niku, diajari basa Jawa niku wis luar biasa, Mas. Ajeng tanglet monggo, mike Mas, nuwun sewu, Pak Joko. Nggih. Monggo. Ngapunten. Nggih. Badhe tanglet kan niki kula Jawa. Nggih. Bojo niki Dura. Suku Jawa. Nggih. Kan jenengan dereng tentu Jawa to? Suku Jawa. Nggih. Nggih. Lah niki anake melok budaya pundi? Ah nggih. Nah, duruke Jawa napa duruke Dura? Nggih, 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 nggih. Aku ki bingung. Nggih, nggih, nggih. Sampun? Sampun, Nggih. mawon. Nggih. Nggih ngapunten rada nyelentang titik. Nggih, nggih. Nggih. Mas sinten, Mas? Septian. Mas Septian. Wah. Lahirnya September, Mas. Dalam Lahirnya September. Waduh. Nggih. Mas, Jawa itu adalah value. Wau kan pun kula jelaske. Jawa itu bukan sekedar sukuisme. Yang diajarkan adalah nilai Jawa. Tetapi ketika bicara sastra, ya mohon maaf, saya sangat prihatin dengan saudara kita Madura. Karena Madura sudah kehilangan sastranya. Coba kalau punya kenalan orang Madura, tanya namanya siapa, pasti namanya Arab. Tidak akan ditemukan nama Madura lagi. Madura itu ketika bicara sastra itu paling prihatin, Mas, karena sudah hancur, Mas, sudah hilang. Jawa sik nemu, Mas. Mane namanya siapa? Septian, wis gak Jawa iki. Tapi ngomong sitoke niku Wahyudi sik Jawa. Joko Sulaksono Jawa. Madura jarang kita temukan minimal namane, Mbah. Nah. Wong ya Jawa. Muga-muga. Tapi Madura udah kehilangan sastranya. Coba tanya orang Madura, siapa namanya? Pasti dia akan menyebutkan kata Arab. Tidak lagi ditemukan sastra Madura. Ketika kita bicara sastra Madura yang asli, nanti ujungnya adalah Jawa kuno. Wiraraja, Raja Madura di masa Singasari, Cakraningrat, gitu. Terus ahli apa niku metalurgi. Tahu Mas metalurgi, Mas? Penyampuran logam. Ahli metalurgi Majapahit adalah Joko Tole, putra Madura. Dan metalurgi kita itu masih unggul di dunia. Karena Amerika itu baru mampu melebur logam itu sampai 5 logam. Sementara Jawa sebelum Masehi sudah mampu melebur 7 macam logam, termasuk batu meteor. Yang dibuat, apa Mas Perso? Yang dibuat keris. Ilmu metalurgi ini Javanologi, metalurgi itu ilmu percampuran logam. Sehingga kalau jangan tanya, lo anaknya diajari apa? Diajari Jawa. Jawa sebuah nilai, sebuah value. Tapi kalau mencari Madura yang asli ya tetap melayune Jawa kuno. Nek Jawa apa nek Madurane Madura asli ya Jawa kuno. Tapi nek Madurane Madura wingi-wingi ya wis anyaran, wis ilang Madurane, Mas. Nggih, nuwun sewu. Nggih. Nami kula Utama, Pak. Nggih. Nggih. Niki jeneng Jawa ngoten. Nggih, jeneng kula jeneng Jawa. Nggih. Tapi kula jarane Jawa nggih dereng meneh. Oh, nggih. Intine ngoten. Nggih. Mane dasar dereng meneh kula niki kula sering ngomong-ngomongan kalih Mbah Son. Nggih. Jarane Mbah Son, awakmu kudu ngerti tepo slira. Nggih. Tepo slira kalih rasa pangrasa. Lah kula sida omone Mbah Son niku dereng ngerti menawi niki pangerten kula niki semraping jenengan kula nyuwun sing diarani Mbah Son rasa pangrasa kalih tepo slira niku sakjane niku pripun ten Jawa niku. Matur sembah nuwun. Mas Utomo. Mas Utomo nggih nggih. Nggih. Ya minimal namanya sudah nama Jawa gitu loh. Karena kadang-kala kenalan namanya sinten? Loh, lho kok Arab aku. Jenenge tok iki wis Arab ngoten lho. Iku jenenge sik Jawa Utomo. Muga-muga Muhammad Salahuddin. Muga-muga ya dadi Jawa tenan gitu lho. Ya Utomo tenan. Utomo tenan ngoten lho. Ya. Tepo slira. Tepo ya tepak, slira awak. Jadi orang Jawa niku tuntunannya memang lifestyle, gaya hidup. Yen dijiwit lara aja njiwit. Mboten angel kok ajaran Jawa niku rasa ndalil nganti muruh. Ngono lho. Sederhana saja, tepakne awakmu. Yen dijiwit lara aja njiwit. Mlakno nek ajaran Jawa iku kuduke sak kepenake, tanpa larangan, tanpa perintah, tanpa iming-iming, tanpa ancaman, sak kepenake. Ning ora oleh sak kepenake dhewe. Nek sak kepenake, ya kepenak aku, kepenak jenengan kabeh. Ning nek sak kepenake dhewe itu arogansi. Rumoso bener. Ya. Sederhana, ajaran Jawa ora butuh dalil nganti muruh. Ya. Sederhana mawon, ditepake awake dhewe nek jiwit lara aja njiwit. Nek barang nek dijukuk wong iku ora oleh, ya aja njukuk barange liyan. Nah, utuwane kan Pak rasa pangrasa ngeten lho niku. Nggih nun sewu, nek jenengan disentak lara ati ya aja nyentak. Nek jenengan dirasani elek lara ati ya aja ngrasani elek. Sederhana. Ajaran Jawa niku sederhana ning nek di nun sewu, nek dionceki niku jero. Nggih. Wong Jawa ora perlu diiming-imingi, sampean ngene engko entuk pahala." Ora ono. Walaupun pahala itu milik orang Jawa loh ya. Pahala bukan milik orang Arab loh. Wong itu bahasa Jawa kuno. Ning wong Jawa diajari napa ngunduh wohing pakarti. Ngunduh tandurane dhewe, ngunduh wohing pakarti. Wong sapa nandur mesti ngunduh. Lah tanduran iku ana tanduran cethek, ana tanduran jero. Tanduran jero iku. Nggih. Wulan 10 dina. Nek menawi nun sewu, di Jawa tidak ada model transaksi. Tuhan itu bukan teman kita sing iso diajak transaksi. Wah, aku nglakoni ngene salahne, aku nglakoni ngene oleh reward terus mare dihitung. Wah, sik akeh, sik bati. Ndak seperti itu ajaran Jawa. Ajaran Jawa niku ajaran diajarkan sapa nandur ngunduh. Lah, apapun tanaman kita akan kita tuai. Itulah karma pala. Karma itu perbuatan, pala itu adalah buah. Pala itu tulisannya PHALA. Pahala itu dari bahasa Jawa kuno. Nah, tanduran cethek, tanduran jeru. Nek memahami niki nun sewu, jenengan colong jukuk gak wani, korupsi gak wani. Nggih. Tapi nek ngomongke transaksional, gak apa-apa wis aku korupsi akeh, mari ngono tak kekno kae, tak kekno apa jenenge lembaga agama, dihitung sik bati aku. Iya. Akhirnya korupsi gede-gedenan toh. Hampir semua negara yang mabuk agama mesti koruptor. Karena di situ diajarkan transaksional. Kaya-kaya Tuhan di koncone di sing dijak hitung-hitungan. Tapi ajaran Jawa nggak seperti itu. Ajaran Jawa niku nandur ngunduh. Nah, tanduran cethek, tanduran jeru. Tanduran cethek napa contone? Nandur pari cethek. Nandur sayur cethek. Mulane ngapunten nek jenengan tanpa sengaja, tidak sengaja melakukan kesalahan, berdoalah. Muga-muga aku wae sing nandur. Aja apa aku sing nandur, aku sing ngunduh. Aja nganti anak putuku sing ngunduh. Kula yakin di antara kita tanpa sengaja kadang-kadang melakukan kesalahan. Berdoalah, ya Tuhan, duh Gusti. Apa sing tak lakoni salah mau muga-muga aku dhewe sing ngunduh, aja nganti anak putuku. Niku contohnya nandur pari, nandur semongko, nandur sayur. Ning ana tanduran jeru, ini hukum alam loh. Tadi saya katakan ajaran Jawa itu selaras dengan hukum alam, serat teles. Contohnya napa hukum alam? Kayu jati. Napa niku klopo? Nggih. Apa yang kita tuwe ya, ngerasakne klopo, ngerasakne kayu jati niku kan tandurane mbah canggah. Ini tanaman tanduran jeru. Lho nek awake dhewe melakukan kebaikan, ya ndonga mawon, muga-muga duh Gusti, tanduran kula sing apik apa aja kula sing ngunduh, ning anak putuku sing ngunduh. Dengan konsep ini bangsa ini akan terlepas dari korupsi. Karena wong ate korupsi wedi, wah iki engko sing korupsi aku. Engko nek sing ngunduh iki aku gak apa-apa, aku mlebu penjara apa gampangane dimiskinkan, aku sing ngunduh. Lah nek sing ngunduh ki anak putuku. Cobi, ini kan daerah sini kan daerah persawahan. Coba jenengan bayangke. Enten tanduran pari to niku. Enten tanduran pari niku asale saka satu biji padi. Nggih to? Satu biji padi tumbuh akhirnya satu helai. Sauli wong Jawa ngarani. Satu helai sauli wae berapa biji padi? Banyak. Ya. Cobi nek ndamel konsep niku ora wani wong ate korupsi. Satu biji padi tumbuh satu batang pohon padi dan itu akan berbuah sekian ratus biji padi. Nek niki sing ngunduh jenengan ora apa-apa. Nek sing ora ndang jenengan unduh niku akhire nah biji padi kan gogrok. Gogrok terus dadi biji dadi tanduran pari. Akan semakin banyak. Sehingga seringkali kadangkala manusia menuai karma buruk dari tanaman leluhurnya. Niki jenengan rasakne bener apa salah? Nggih. Jenenge maling ngeten Pak nggih, ngaji rasa. Nggih. Jadi ora ono nggih. Nggih. Jadi di ajaran Jawa ki ora ono transaksional. Tuhan itu bukan teman kita sing dijak hitung-hitungan. Nggih nek kula kali Mas Wahyudi hitung-hitungan wingi wau takok Pak, wingi kalendere pinten? Kali dosa Mas, artone pinten? Nah niki hitung-hitungan. Lah Mas Wahyudi kancaku e. Lah masa Tuhan kaya kancane dhewe jak hitung-hitungan? Kok gemedimen ngono lho. Nggih, sadurunge ditutup enten malih sing tanggal mboten tutup. Bangga kula Bang enten. Nggih. Lek perkara tanggalan mungkin lek tak anu tak nyoro widekne. Tak takon. Kula ngeten Pak nggih. Nggih. Niki kula niki lak nggih jerek niki pinemu Jawa sae. Nggih. Kula niki sing mboten tinemu nalar. Nggih. Nggih tinemu nalar gemek gampang. Nggih. Kula lek nguwasne tiyang sakniki niku lek nyeluk wong tuane enten sing papa, ayah, napa papi, abah, abi, bapak. Nggih. Niki lek miturut kula niku mboten bingung. Nggih. Nggih ngerti lek nggih batin kula dhewe. Niku sakjane sing bener niku sing pundi? Nggih. Nah, ngoten nggih. Nggih. Wong Jawa nyeluk papa, ayah, papa, papi, abah, abi. Lah niki kula niki pengin donge niku. Nggih, nggih, matur nuwun Pak Joko Sulaksono. Wong Jawa niku. Nggih, Mbah Saji niki gentosan ngendikane badhe tanglet Mbah Saji niki. Dadi ben genah ngoten lho. Nggih, nggih, matur nuwun. Kula niki bingung, aku yo pengin dan jeluk abah. Yo ora klebu. Jeluk ayah ngono yo ora klebu. Monggo, Mbah. Nggih, ngeten nggih. Kula niki wong tiyang Jawi. Tiyang Jawi kan gadah aksara Jawi. Kenging napa sakniki kali pemerintah kok mboten diajaraken pundi? Nggih. Ngene niku. Ngene niku, nggih, matur nuwun Mbah Saji. Liyane sinten malih sing tanglet nek mboten enten kula tutup pokoke. Aku dhewe ya ngoten. Napa monggo-monggo nun sewu kaliyan tok iki. Soale kula niku gadah. Nggih. Luru-luru niku kok gadah pemanggih ngoten masalahe. Wae pangkane luru. Gadah niku lho manggihaken napa niku nami Tuhan. Nggih. Kula niku manggihaken menungso niku bertubuh, berurat, berhawa, berangan-angan, bernafsu. Nggih. Niku artose kan Tuhan. Nggih. Lah ngoten niku pemanggih kula niku leres napa mboten kula nyuwun pangertosanipun. Nggih, nggih. Lek pemanggih kula niku lek Tuhan mungguhe pemanggih kula lho. Nggih. Tuhan niku badan watak sak kujur, nek mungguhe agama niku ageman niku nggih sandangan kula ngeten. Nggih, nggih, nggih. Dadose prayogi manusa niku lek bertuhan kudu beragama. Nggih, nggih. Dadose lek disawang pantes. Nggih. Dadi ngertose kali-kali niku lek dilampahi mungguhe kula lho. Pemanggih kula niku kula suara widhaken jenengan niku. Nggih. Pemanggih kula niku leres napa salah, lek salah nggih mboten kula lampahi, mboten kula omongne kan kanca-kanca ngoten niku. Nggih, nggih. Ngaten mawon. Nggih. Nggih, matur nuwun Mbah Suwarno. Nggih. Datang Pak Joko Sulaksono ya. Di berbagai video channel Rakat Prasojo sebenarnya sudah kita bahas. Jadi napa niku panggilan nggih. Dadi mulai ngapunten, wau kan tanyane kan wong lanang lho. Dadi pertama niku bayi lahir niku diarani lanang mergane duwe planangan. Ya, nek duwe pawadonan ya wadon. Ya. Lanang niku wau setelah beranjak dewasa nggih, niku kan nun sewu duwe jalu. Nek cilik niku jalune kan durung fungsi. Nah, nek wis kan jalu. Mulane diarani jaler. Nggih. Jalu soalnya sing disejo telu. Nek wong duwe planangan kok ora duwe sejo telu berarti ora normal. Nggih. Terus lanang jalu lajeng napa niku jalu nggih jaler niku. Lajeng kula singkat mawon, manten jalu teh jaler wau sampun sesudah menggunakan manfaat jalunya niku kan dadi bapak. Nggih. Nek sung urung iso manfaatne kan dereng iso diarani bapak. Ya. Bapak niku mergane supaya iso mepai. Mepai lan mapai. Mepai apa yang menjadi kebutuhan keluarga dan mapai mengendalikan. Mapai itu sing lincip dadi papai, mengendalikan. Niku jadi sebutan-sebutan di dalam budaya Jawa itu penuh makna, ngoten lho. Nggih. Lah kok diganti dengan sebutan lain? Ya nggih sing salah ki awake dhewe. Lah mangkane niku takokne niku ben padha paham ngoten lho. Nggih. Dadi mboten jaran suwuk. Nggih. Kadang nggih ngoten lho bangga. Panggilan yang kedengarannya baik tapi tidak ada arti dan makna. Nggih. Kan ngoten nggih. Enggak ada makna. Kalau sebutan di dalam budaya itu penuh makna. Kula pun paham. Nggih. Iki lek liyan ora ndak ya ben tapi kula lebih nggih. Paham ngoten lho. Nggih. Dadi bapak iku karena sang jalu tadi, sang jala tadi sudah memiliki anak. Nggih. Kudu iso mepai lan iso mapai. Nah, setelah itu terus dadi mbah. Kudu iso nambahi. Nggih. Nek wis tuwa, dadi wong tuwa niku kudu iso umur, tutur, sembur. Aja nganti wong tuwa tuas mbrabas kakean ampas. Nggih. Lajeng teng Mbah Saji ya, niku wau pun kula sanjangi to, Mbah. Yang menghancurkan bangsa kita tuh orang-orang kita sendiri kok. Dengan kedok ideologi asing, anggaran negara itu ribuan triliun untuk membesarkan budaya asing. Karena itulah kita ya nun sewu. Delalah budaya Jawa itu budaya yang selalu apa ya, selalu survive. Walaupun budaya Jawa itu digencet kayak apapun, kita tetap hidup. Yeah. Nyatanya dengan berkumpulnya jenengan-jenengan di sini kan membuktikan budaya Jawa tetap hidup. Sanajan digencet oleh orang-orang kita sendiri, digencet oleh masyarakat yang mabuk agama, digencet oleh para penguasa-penguasa yang mabuk dogma asing. Kita masih hidup kok. Kita masih lebih unggul, mohon maaf, dari Madura. Madura sekarang sudah hilang loh sastranya. Nih. Ya mudah-mudahan ketika kita mengatakan ini, putra-putra Madura itu sadar, oh iya ya aku ki wong Madura gitu loh. Aku ki dudu wong Arab gitu loh. Iso wong Madura ilang durane dadi Jawa, aja nganti wong Jawa ilang Jawane dadi koclok, dadi koplak. Nih. Lah awake dhewe niki sinau termasuk sinau niku Mas Haji. Kula niku nggih sinau nggih. Ya. Nggih. Lah nek menawi jenengan suatu saat pengen sinau huruf Jawa, ya wis mangke mlumpuk ngeten golekne papan tulis belajar. Supaya sing enom ning ngerti, sing kula omongke wau, semua huruf Jawa dipangku mati kecuali huruf ja dan wa. Liyane nu mati kabeh Mbah dipangku. Ya. Terus wau kali pangku niku mboten mati, nguripi. Niku anu Mbah. Nggih nguripi anu. Nek balu. Wah, Mbah Waris senajan tuwa ya pinter guyon. Nggih, nggih, nggih. Tahu Mbah Suwarno. Menurut Mbah Suwarno, Tuhan itu seperti yang diperspektifkan tadi. Apakah salah? Tidak. Karena dalam budaya kan tidak mengenal salah benar. Ning ilok lan ora ilok, pantas lan ora pantas. Yang disampaikan Mbah Warno tadi, taruhlah pantas untuk Mbah Warno belum tentu pantas untuk yang lain. Tetapi itu tidak salah, karena di dunia ini pun ada 4.200 agama, ada 2.500 nama Tuhan. Kalau ditelusuri lagi, Jawa tidak mengenal Tuhan. Kenapa? Karena Tuhan itu dari bahasa Melayu. Dari kata tuan. Jadi kalau bicara personal itu tuan, bentuk jamaknya Tuhan. Tuhan itu dari bahasa Melayu. Nah, bagaimana orang Jawa menyebut Tuhan? Nah, orang Jawa tidak pernah berani memberi nama Tuhan. Kenapa? Karena orang Jawa menganggap Tuhan itu bukan anaknya. Karena di dalam ajaran Jawa yang berhak memberi nama kita cuman orang tua kita. Lah nun sewu apa Tuhan ini anaknya jenengan toh Mbah? Kan kalau bukan. Masa harus diberi nama. Sehingga orang Jawa tidak berani memberi nama Tuhan. Tetapi orang Jawa hanya berani memberi aran. Aran itu sebutan. Contoh, mbok nang nggih termasuk tiyang Sukowilangun iki. Nek nyebut Tuhan niku sing ngecat lombok. Nggih, Pak nggih. Nggih, biasa niku. Niku kan aran, sebutan. Itu bukan nama gitu loh. Nggih. Dan ternyata sebutan aran Tuhan yang arannya sing ngecat lombok ini ternyata sangat objektif ya, sangat universal. Sehingga kalau orang Inggris ya ingin belajar ajaran Jawa, menyebut Tuhan pun ya sing ngecat lombok, tapi dengan bahasa Inggris. Jadi ketika orang Inggris, orang Amerika mau belajar ajaran Jawa, itu tidak dipaksa dengan bahasa Jawa. Ya dengan bahasa mereka sendiri. Menyebut Tuhannya apa? Sing ngecat lombok tapi pakai bahasa Inggris, pakai bahasa apa? Bahasa Batak atau bahasa Amerika begitu, atau bahasa Belanda. Lebih ajaran Jawa ternyata lebih universal dibandingkan ajaran lain. Kalau ajaran lain kan cenderung nama Tuhannya nama lokal, ajarannya pakai bahasa lokal, ritusnya pakai ritus budaya lokal sana. Ajaran Jawa tidak seperti itu. Ya mohon maaf, yang belajar ke kita ini ada orang Batak, ada orang Dayak, ada orang Flores ya. Nanti bagi yang ingin gabung nanti bisa kita biar tahu. Ketika ada orang Batak ya, saya pernah naik Gunung Uluan Darat di Samosir. Bahkan orang Batak sendiri belum semuanya naik ke Gunung Uluan Darat. Waktu itu udah gerimis. Saya berdoa. Itu enggak jadi hujan. Padahal pun wis gerimis ate udan ora sida udan. Sampai saya naik Gunung Uluan Darat, ritual di atas selesai turun lagi. Saya berangkat jam 8 pagi, turun lagi sampai tempat itu jam 9 malam. Ora sida udan. Akhirnya waktu itu ada 15 orang yang ngikuti saya. Mereka itu bilang, nyebut saya itu karena Pak D. Pak D, mau dong saya diajari ilmunya Pak D. Bisa ini bisa menyingkirkan hujan katanya. Itu bahasanya pakai bahasa Batak, apa bahasa Jawa enggak apa-apa Pak D. Ajari saya, pakai bahasa Jawa enggak apa-apa. Saya katakan, ajaran Jawa tidak untuk menjajah. Kalau Anda saya ajari dengan bahasa Jawa berarti saya yang menjajah orang Batak. Dan tidak ada Tuhan bahasa Jawa dan tidak ada Tuhan berbahasa Batak. Kalau ada Tuhan yang cuma tahu bahasa Jawa, kok goblok men Tuhan wong Jawa. Taunya cuma bahasa Jawa. Kalau ada Tuhan yang cuma tahu bahasa Inggris, kok goblok men gitu Tuhan wong Inggris gitu. Taunya cuma bahasa Inggris gitu loh. Sehingga ketika tadi orang Batak mau belajar, saya ajari secara keilmuan ini, ilmunya begini. Sangat ilmiah, sangat akademis. Doanya bagaimana Pak De? Berdoalah dengan bahasa ibu Anda. Dengan bahasa Batak, karena dia orang Batak. Terus kemarin juga ada orang Dayak, namanya Pak Atang. Dia tanya gini-gini, ini doanya bagaimana ini Pak Sutrimo? Berdoalah dengan bahasa ibu Anda. Loh, enggak pakai bahasa Jawa. Kita tidak ingin menjajah bangsa lain dengan bahasa Jawa. Tuhan itu maha tahu. Kalau nanti saya mengajar, oh pakai bahasa Jawa, kok goblok men ke Tuhan wong Jawa isone basa Jawa tok gitu. Walaupun ada ideologi asing yang selalu mengajarkan memaksa bangsa kita dengan bahasa mereka. Cobi dengan nalar. Tuhan kok ngerti ini cuma satu bahasa gitu loh. Ngono dianggap Tuhan. Bener apa salah? Nggih, Sing jawab Mbah Warno tok liyane meneng iki lho. Nggih. Lah niku kan kula kali anggota kula mendina teko. Niku kan bendere ten omah kula. Oh, ngaten. Nggih. Kula duwe nggen ngoten niku. Nyambung rasa. Nggih, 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 nggih. Nah, ketika bicara agama, nggih. Agama sebenarnya itu kalau perspektif Jawa kuno itu berbeda dengan agama dalam perspektif yang sekarang diyakini banyak orang, yang diambil dari bahasa Yunani. Agama yang saat ini menjadi apa yang dipahami oleh banyak orang itu dari kata gama, itu morat-marit atau kacau, a tidak. Maksudnya orang beragama harus supaya tidak kacau. Tetapi kalau dalam bahasa Jawa kuno, gama itu artinya aturan. A tidak, berarti tidak beraturan. Orang yang beragama berarti orang yang tidak punya aturan. Kalau dalam ajaran Jawa loh ya. Dalam perspektif budaya Jawa. Gama itu aturan, A itu tidak. Contoh, ada serat negara Kertagama. Gama itu aturan. Ada serat Asmaragama. Gama itu aturan. Nah, saat ini yang dipahami oleh masyarakat banyak ini kan agama dalam perspektif Yunani. Apakah salah? Ya enggak, itu kan perspektif Yunani kok. Nggih. Beda bahasa, beda makna. Lah awake iki wong Jawa kok ya nggunakne Jawa wae to. Nggih. Nggih, ampun, ada lagi yang makanya kalau ndak kita tutup ya nun sewu jenengan mulai cedek iso ndang turu ngantuk. Kula sik sak jam luwih ya. Nggih, anu Pak, nuwun sewu niku sing ingkang dipun maksud kalih Mbah Suwarno niku wau dunungipun niku lho Pak, Tuhan niku lho. Nggih. Kalau Mbah Suwarno menika Tuhan niku tene kan tubuh. Nggih. Une niku urat. Nggih. Ngoten lho. Nggih, lah nggih niku mun kula jawab. Apa itu salah? Ora salah, ngoten lho. Nggih. Nah, nggih. Nggih, niku mboten salah. Niku lho botone niku kan basa luru kula niku. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Ngomongi masalah luru kan ya penak. Nggih. Ora salah, Mbah. Mboten salah nggih. Mboten salah. Mboten salah niku. Nggih. Dese dununge Tuhan niku lho teng ngene awake dhewe. Nggih, ora salah, Mbah. Karena dalam budaya itu tidak mengenal salah benar. Nggih. Dadi nek niku pantes nggih jenengan, nek teng liyane ora pantes nggak usah diajarke. Ngenten mawon, Mbah. Penak mawon. Sing penting nun sewu jenengan tidak berteriak nama Tuhan ngobong omahe tanggane. Gitu? Nah, nggih lek kula pitung namung ngeten. Wong tubuh niki keconyok mboten keconyok nggih. Keconyok niku pun sakit. Nggih. Lho berarti wong diconyok apa mawon kula nyonyok ngriki kan iki mboten purun wong pirangkine kan sami. Nggih. Saangin. Saangin, seudara. Berarti ora Jawa lek nyonyok. Nggih. Mbah Warno itu penyimak Raket Prasojo TV. Niku sing diapali niku sak udara, sak angin. Lek nyonyok kancane berarti mboten tepo. Mboten tepak. Sambung rasa disambung. Nggih. Sampai-sampai ketemu saya pertama tuh langsung nyalami sak angin. Kayane niku sing diadamel kula niku lek macem-macem wong isine mek siji lho. Nggih. Gampangane nek cara wong mek ambekane padha. Padha. Beda-bedane. Nggih. Manusia, nggih, masuk babi lho sak udara. Sehingga saya heran kok ada ajaran yang membenci babi gitu loh, heran saya. Wong sak udara lho padahal. Wong angine mboten pupuh. Nggih, angin iki ora dikotake, angine babi ora padha mbek angine Mbah Warno ora lho. Kok ngono babi ketawan mangle. Dimungsuhi. Angin. Nggih. Terus saiki aku tak takon nang Mbah Warno. Angin iku apa sejati? Ayo jawaben ta. Sekolahku ben ulangan niku nyang. Angin iku sapa? Bun, enten malih pertanyaan mboten nek mboten kula tutup. Nggih, nggih terakhir. Nggih, niki nun sewu niki ya cekno. Benang ngono lho. Nggih. Pak Muri ya. Nggih. Wah anak buah maneh gitu. Iki kancane ngalani gurune ngono. Nggih. Nun sewu untuk napa dalam pergaulan dunia. Nggih. Lihat perkembangan teknologi macam-macam ilmu pengetahuan. Nggih. Kan mboten mungkin kita ini cuma menggunakan satu bahasa Jawa saja. Dengan beberapa kali menggunakan istilah bahasa Inggris, Javanologi, nopo dan lain sebagainya. Artinya penambahan kosakata Jawa niku kan nggak ada. Sak mrep kula lho menawi wonten nggih. Contoh niki lek ngarani ngeten niki napa niki? Mikrofon. Niku kan bahasa Inggris. Nggih, leres, nggih. Artinya nggih. Niku mau nggak mau bahasa asing itu masuk. Ya, nggih. Mau nggak mau. Nggih, bener. Nggih. Artinya ndak bisa kita menolak napa bahasa yang di luar kita. Dan konsekuensinya niku kan pasti ada satu konsep budaya asing masuk juga. Nggih, nggih. Entah itu karena migrasi manusia, pernikahan antar bangsa, antar suku, Mbah kalih Batak dan Jawa niku kan sudah artinya campur kalih sinten niku Mas niku Mas Septian. Nggih. Niku untung leluhurnya sik Jawa. Nggih. Madura kan leluhurnya Nggih, Jawa, nggih. Kalau Batak enggak tahu. Nggih, nggih. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Artinya kan itu mau gak mau. Ya, nggih. Mau gak mau. Nggih. Dan pasti terkikis ya bahasa Jawa. Nggih. Panjenengan tadi napa sastra Jawa niku kan nggih bergeser, yeah, bergeser juga. Nggih, nggih. Mulai bahasa Sanskerta, Palawa, Kawi dan sebagainya niku kan nggih bergeser. Sastranya juga bergeser. Nggih, nggih. Kalau apa Hono Caraka sekarang itu nggih. Niku kalau kita pergi ke candi lho kok beda hurufnya. Karena itu kan sudah beda bahasa. Nggih, nggih. Artinya untuk belum lagi nilai napa nilai moral sebuah budaya. Nggih, nggih. Itu masing-masing bangsa itu kan beda. Nggih, nggih. Contoh di belahan dunia sana itu ada di daerah sekitar daerah kutub misalnya niku enten kalau apa ada tamu nggih bojone niku oleh dikeloni. Bahkan malah di napa disuruh sama suaminya. Itu kan menurut sana bener. Nggih. Menurut saya kalau menurut Jawa kan ya enggak boleh, salah. Rusak napa namine? Pagerayu. Nah, itu. Nggih. Artinya nggih. Nggih. Iya. Nggih. Artinya kan nek tadi budaya itu kan asalnya budi dan daya wong sak donya iki duwe. Ya, nggih. Nggih. Untuk saya fokus ke bahasa. Nggih, nggih. Kedepannya niki nek dibentengi nggak mungkin, berarti kita jadi bangsa yang tertinggal. Nggih. Mungkin mau nggak mau ngarani kabel, itu ngarani lampu, lampu itu bahasa Inggris. Nggih. Nggih, ampun, Pak. Sikap kita bagaimana? Nggih, terima kasih Pak Muri. Nggih, ini pertanyaan terakhir. Di dalam budaya Jawa tidak alergi dengan dinamika budaya. Sehingga itulah ajaran-ajaran Jawa itu tidak pernah dibukukan. Supaya terus dinamis mengikuti perkembangan zaman, serateles. Tetapi leluhur kita selalu mengajarkan punya jati diri. Ya, kita punya jati diri, itu yang diajarkan. Sehingga pada kontek-kontek tersendiri yang termasuk esensi jati diri, yaitu kita harus kukuh. Tadi pertanyaan saya yang paling urgent yang mana belum bisa. Nggih. Nah, esensi tetap harus kita kukui. Tetapi ketika hal lain ya, yang dimana tidak termasuk esensi, ya tentunya kita tetap akan bersinggungan dengan budaya lain. Ini yang harus kita pahami. Tetapi kalau kita esensi, jati diri kita sudah tidak ada, otomatis bangsa ini akan hancur. Kita boleh kok menyerap dengan bahasa lain. Kita boleh menyerap budaya lain. Sepanjang kita tetap memegang teguh jati diri, esensi. Boleh. Ya. Tetapi kalau tadi saya katakan banyak jenengan nyinggung soal nama. Yang berhak memberi nama kita kan orang tua kita. Sehingga ketika kita diberi nama orang kita Zam-Zam, ya jangan dirubah. Walaupun kemarin itu saya ada sebuah pertanyaan dari teman yang terlanjur memberi nama anaknya itu dengan bahasa Arab. Karena waktu itu dia merasa mabuk Arab. Terus itu tanya ke saya, Pak, saya kok merasa nggak srek ya dengan nama ini. Terus saya tanya, nama jenengan yang ngasih siapa orang tua? Orang tua jenengan masih hidup enggak? Masih hidup. Kalau begitu minta izin ke orang tua Anda untuk ganti nama. Kalau tidak, jangan. Karena yang berhak memberi nama kita orang tua kita. Ya. Begitu juga dengan dinamika budaya yang lain. Kita harus akui kata mikrofon, kata komputer, kata kabel itu tidak ada dalam kosakata Jawa. Tetapi kalau sepanjang kita ada kosakata di dalam budaya Jawa, ya tentunya seyogyanya, seeloknya kita tetap memakai budaya kita sendiri. Sehingga kata Ki Hajar Dewantoro, belajarlah budaya asing supaya kita tidak menjadi bangsa yang introvert, bangsa yang kerdil, bangsa yang terkungkung dalam dogma. Tetapi Ambillah nilai-nilai kebaikan dari budaya asing tadi untuk kemanfaatannya untuk kita. Sehingga budaya Jawa tidak mengajarkan kaku, karena memang tidak dibukukan. Tapi kalau ajaran Jawa tadi dibukukan, pasti akan menjadi kaku. Itu yang kenapa kok leluhur kita tidak membuat kaku, tapi menjadi sebuah gaya hidup. Nah, saat ini yang kita prihatinkan, esensi jati diri kita kan sudah mulai hilang. Seharusnya bolehlah anak-anak kita belajar bahasa Arab, bolehlah anak-anak kita belajar bahasa Inggris, karena juga bahasa Inggris adalah bahasa internasional. Tetapi tentunya itu diajarkan minimal itu adalah SMA atau perguruan tinggi. Tetapi mulai TK, SD, ya, perkuat dulu dengan bahasa Jawa. Esensinya ada dulu jati dirinya. Bahkan sampai SMP gitu. Ya. Saat ini yang kita prihatinkan mulai anak lahir itu langsung diajari bahasa asing. Akhirnya kita semua kan kehilangan jati diri. Jadi untuk Pak Muri, pertanyaan bagus. Ya. Dan kita memang saat ini dalam posisi yang seperti ini. Apa kita harus alergi dengan budaya asing? Tidak harus. Tetapi yang terpenting adalah kita tetap punya jati diri. Ya. Kalau kita lihat bangsa-bangsa yang punya jati diri, rata-rata bangsa besar. Jepang. Ya. Apakah di Jepang ini tidak ada agama? Banyak. Di Jepang ini bisa jenengan googling, jumlah penduduk di Jepang dengan jumlah umat beragama di Jepang ini lebih banyak jumlah umat beragama. Kenapa? Karena di Jepang ini agama tidak dianggap sesuatu yang absolut, sesuatu yang dipuja-puja. Seseorang di Jepang, dia bisa ikut peribadatan agama A hari ini, besok ke peribadatan agama C, agama D, dan sebagainya. Tetapi orang Jepang tetap kukuh dengan Shinto-nya. Ya. Dengan kepercayaan Shinto-nya. Cina kuat jati dirinya, Korea kuat jati dirinya. Ya. Inggris kuat jati dirinya. Bangsa-bangsa besar adalah bangsa yang kuat dengan jati dirinya. Tetapi kalau suatu bangsa tadi kehilangan jati diri, rata-rata hancur. Contoh, Yugoslovakia aslinya bangsa Balkan. Sekarang negara Yugoslovakia sudah nggak ada. Karena sudah hilang. Di video kita yang bersama Jenderal Tobing itu sempat dijelaskan ada berapa negara yang sudah hancur, sudah tidak lagi tercatat karena sudah kehilangan jati diri. Bangsa Indonesia ini kalau kehilangan jati dirinya nanti akan hilang dan tinggal cerita saja. Tentunya hal itu tidak kita inginkan bersama. Karena itu kekuatan budaya harus kita kuatkan. Ya, sementara ngeten sudah kita bahas semua. Ya. Kita cukupkan sampai di sini. Bila mana ada kata-kata kita, ngobrol kita tadi, ada yang menyakiti, ada yang kurang berkenan, kita mohon maaf. Dan bila mana tata krama kita, tata krama kami ya, tidak memadai, kami mohon maaf, mohon dimaklumi. Ya. Sampai jumpa di kegiatan kita lainnya. Terima kasih. Rahayu.